Engko ndak ngentekke wektu dipungkasi utawa tembang terakhir ya sing kepareng nyekar Mbak Tatin ayo jumeneng mangarep wis wani sa ora kepruk ora wani iki aku awak dhewe ning kene Mbak Mimin iki nggo kowe wae kok aku bareng sing ganas tok pasrah aku yo wedi iki medeni yo iki ora ketoke pasuryane sangar ning atine lembut sinden nek sikile papat kuwi coba gagan kok sikile papat lha lengen tak kira nek kempol mosok ora iso bedake sikil karo rengen kaya tanganmu nang ngene kaya kempol iya kempol nggo ngantil ya iso lho modaro ra melu-melu aku sapa sing sing tak unekke iki sapa sing kan modal sapa sing tak unekke iki sapa Cuma sing ngonekke Mbak Tatin to ora kowe kok ngonekke aku modaro iki kowe sesuk arep duwe duit ora ya arep lah masa arep duwe nek juragan kok modaro nek aku modar kowe arep nyindani sapa ayo oh iya bener mampun ya wong iki parane arep nang endi lho ha iya nek rak sesuk iya oh ya isin butuh lah jenenge aku lagi medun wis diunekke lho nek Lisa ora oh ayo awak ki nek sinden ki nek gegeden tak ya ora apik to sing muni sapa samangen sinden nek cilik-cilik ngene iki tak ya apik-apik to gedhe ki ya ora usah kabeh lah apa aku maksudnya ora kabeh kan sing kaya sapa upama kempol ya kempol to kempol tok pupu ya pupu tok aku kok gedhe kowe iki kabeh kowe sekondas tekan ngisor jadi padake kewan lho Kak kok padake kewan lah jare sikile papat berarti kewan Pak seneni wae Kak ora melu-melu kowe aku iki ngopo Esa ngapa wedi ya wedi kowe iki ora penengah mas kowe iki ngucuk-ucuk lho kowe iki malah Obong-obong ya. kowe iki malah ngobong-ngobong aja ayo isik kewajibane Elisa nakoni Mbak Tatin arep nembang apa ya aku tak ngene iki ndoro dodok tok ora cukup lho nah piye karo udut udut dot lah iso udut aku ajari se Kak lah nggih lah biasane dalange sak ono kuwi ngapa nang pinggir kali ngono ndodok karo udut ora entuk saiki buang air besar ning kali iki ra entuk kotor lah jenenge kowe kan kulino pencemaran lho pencemaran lah wingi kae ngopo kae ra aku mancing to nek ora ana mancing kok madhep rono ya kowe kok masak Mbak Tati dilek mati iki lho masak mancing ngene iki iya ta coba tenan cethok lek mancing kok dada barang dadane dada karo sapa ayo karo kancaku arang ya sak eman-eman kok malah lunga lah lek golek rekoso kok trimo ilang dibiak bebas jijiki lancip kuwi mesti Tati ini senengane marahi ora cah wedok jenese ora sapa ta kula ora marahi sing marahi jenengan kok ayo nembang ya sing apik ki cedhak karo ki piyai kene wis do ngerti kabeh lho sak bojomu wis ngerti wong gayam kula ni anggere kowe teko latihan ki lho kae Tatin kae bojone tulus kae presiden galak kae ndase atos kae iya kula ora tau omongan ruang kene lho kok ayo wis do ngerti lah wong nek pentas nang ngene rak do apal to iya kok artine galak barang lho ambumu kuwi wis padha ambumu kuwi ning tan kali wis piye ambune piye gandane iki lho Pak piye sengir nah aku sengir jenengan apa ya nek aku ki biasane ya biasa to nek aku wong artis ki ra ya aja ngantek metu ki ngantek mambu bacin aja nganti utuh jenengan ki aja nganti malah mambu bosok nek Mimin ki ambune kaya kadal Mesir. Mbak Rene ora dodo-dodo lho. Ya ning jan ki rada alus. Dadi karena delok-delok uangnya. Komunikasi yang paling enak itu adalah oral. Jadi nek katamu halus, kita juga tidak takut. Iya, kalau kamu halus saya juga halus. Oh iya, Mbak Tatin sugeng dalu. Inci, sugeng dalu, Mbak Mimin. Kalau salah satu penggemar penjenengan, nek pentas menika kula selalu aktif ningali penjenengan. Prek. piye Wis weh halus ya tanggapan cek. Lah jenengan ki ngapusi lho. Wong mau urung suwe nang kene wis ngonekke Mbak Tati galake ramu ngematke ngono wae mlerak-mlerak matane ngono ki. Lho kuwi ora. Kuwi wujud jenengan ki kesinggung apa ora? Nek jenengan kesinggung berarti jenengan ki paribasan gampang mubal. Lah ya kan? Ki mung nodi kesabaran panjenengan. Saya juga sabar tapi nek
Moto iki mbok aja muni matane. Lah piye? Mripate. Oh, mripate mblarak sempal. Anu blalak-blalak. Nah, lho wis sida wis menekke meneh lho. Aja nesu ayo. Aja digawe mangkel to. Kamu juga takut sama saya, Iya, iya. Kakak kamu cantik, meripate mblarak sempal. Aja tiru-tiru kok iki wong kleru kok tok mlipate blalak-blalak tok. Blalak orang mblarak sempal. Nek untune Tatin ki ngandan-andan. Untune ngandan-andan. Piye to? Mbak untune ngandan-andan. Gundulmu ki. Miji timun. Ku aja cepelek lho, Mbak. Tatin ki laire nek cara kowe rak lair kalung usus. Ngono iki kalung usus buntu kok. Lair ki Aku mesa usus buntu jenengan usus besar. Aduh ngrekoso kuwi sing telek. baline nang kali meneh. Ayo. Nggih. Gerajakan. Ya, dienggo pungkasan. Bawani. Sama Elisa ya. Rasa dhewe. Lah iki ngapa gunane ngadeg dene? Oh, kuwi men takon ngancani Mbak Mimin kok Elisa. Ora ngancani kula. Ora. Ke Ori. Dhewe-dhewe pokoknya. Aku temenan sama dia sekarang. Kita kan masih gadis, kalau keluar sendiri kita takut. Masih jomblo. Kalau situ kan udah bangkotan. Bangkotan ya kowe no. Wong umure luwih tua kok. Umur itu bukan Kamu jangan main-main sama Sini banci nggak tua apa-apa. ya. Kenapa? Dia baik tuh. baik. Dia itu baiknya luar no. Aku luar Luar rambut. Elisa, kuwi Iya, kok Pak. dikundang gandeng kuwi ki lanang ya, Sa? Ya aku lali ya. Lali aku naik lanang. Prapopo Iso seduluran. menggunakan kesempatan ya sih kan. Ya lanang kan ora iso kok Lho, Pak, bikinan. bareng itu cekal-cekal itu Mas Santos aku tak gelungan kaya Mimin menyekel aman. Yo, bawani. Mambiat mayon eman. Saking lemune Tatin ki saiki. Wah. Lah jenengan kokean leprei lho. Ah ngopo? Kula meng mangan turu terus. Ayo nyambut gawe wong wedok ki ndek gaweane ning omah kok ora nyambut gawe ora. Ya nggih nyambut gawe ning Kowe ora krasa awakmu iso gedhe blah. Kuwi nggon geger barang tukul kuwi saiki. Kula ajeng luri kok Apa tegel. to, Sa? Apa Sa? Gegerku ana apa nih, Sa? Aku nak melu-melu Kak. Lah piye? Aja ngomong ngono kuwi aja ngantek nyinggung lho. Fisik wong wedok ki paling sensitif nek Sensitif dicentekan banget, nek mung tentang dipoyoki kuwi. iku ra ndek gelang didol ngono kan ora sensitif muni dilungnekke lemu ngono ki sensitif banget. Oh, saya tidak sensitif. Iku kudu lemu ya pancen geger iki ana tandon banyune. Coba, Mbok, didumuk sing endi? Oh, enggak mau. Enggak mau. Cepet Enggak jajal. mau. Takut ada yang Ya padune dalang iki pengen dumuk ning ra iso. Nek-nekke. kula wakili pripun Pak Seno? Wakilono. Apa yo? Beda karo tekku. Ngapa nek jenengan ngapa? Ora ana get-gete blas lurus. Disenggol Lah, yo kemelotat. lanang. Ya, sowa. Sawarane gending pelambiangan Nyeram. nyerambai noswan tara Banyu. pianyo wangi kelana kenang wetan segara Jan cengkoke. Mentip. Kaya kincing anyang-anyangan. Di tanganannya
panganane apa nek Kak Ika mau walang ki apa? Laker. Ki panganane lho. Kok menungso kok mangane laker lho. Kok iso kaya ngono lho Kak iso. Ini Sari, sini. Omonganmu cacu lho, gak aku ora tau jawab lho. Nek menungso mangane ya pomone ora sego anu ya sego wadang nek laker iki kebangetan lho, Sa. Cakok le ayune ra. Lho kurang ajar kok ya. Ana wong kok kon mangan laker. Yo ora anggepe cangkeme ben digenjot ngono kok. Masa laker digenjot? Ya kan ana lakere digenjot. Iki sing oleh genjot ming bojoku. Upama diwakilke. Diwakilke. Wakil ke sapa? Ya upama diwakilke wajib takon wajib itu ora itu lah ra yo ngono. Sik entuk genjot sapa, Tin? Bojoku. Apa? No. Bojomu genjot ngene sama-sama. Apa iya? Pak, kelakon mulai saka kene kon wong geger lho penyang kok ya mbok ya wadine kanca ki ditutup. Kok jenengan ngerti? Ora kok Tin ora. Oh. Tetep tak bahas iki kok jenengan ngerti. Ora minggu hiburan kok ya. Mbok maksud iki bojomu ki sok nyilih pitku. Sok nyilih pite Ambon ngono. Terus Ora kok nggenjot piye-piye iki. Mbok positif thinking, ora apa-apa malah nyuda gaweanmu ngomah. Ora apa-apa wis bebasno wae. Oh, iya. Penting blonjone wutuh nggo kowe. Nek blonjone ra wutuh kelong kowe patut curiga wis ben ra apa-apa. Lah kelong ki. Lah bojomu karo aku malah tak bayar kok pitu. Wis karo kowe bayar. Oh, rotanya. Loh. Lah, Aku men bae Kita pengen bojoku ndi? Delik. Biasa wong lanang ki ndong ngono ki nek etuk-etukan. Masa karo jenengan yo doyan. Ya doyan wong leku mripe ki rasa baene kok. Terus piye ning lakoni? Heh? Ning lakoni piye? Alah aku dadak critake kok bocah wingi sore. Lah. Anu, salaman kulit sama kulit. Kulit ya? sama kulit kok le. Dalam jangan iki nek teruske cangkeme do elek kabeh iki. Ya. Tekan ngendi mau yo? Tekani Mogiri. Lar lan kidul alas angker. Arang wong wedok iki kadang kala sok GR ngono kuwi ya. Iya. GR piye sih? Ini mulutku ini yang untuk bisa menggenjot hanya suamiku. Padahal sing nang kempul Saiki sing ngempel loro lho. ayo sing sijine. Sijine sing endi? Ayo sing bojomu sing ngendi? Aku terima apa entuk wong Paihung kae. Oh, Paihung. Kok wong Paihung pengempule gundul terus-terus jenenge wong Paihung. Anggri Argong tendangan tanpa bayangan. Cek. Malah ngirit sampo. Ayo ora kaya. Weh. Kang Kalewiat. Tongpo. Apa angpo? Tongpo kok ongpo. Tongpo. Tongpo ku ya pemain film Hong Kong. Ya. Ning gondrong. Iki Leng Taiwong. Ora tenan to. Ya tau jeneng Cina. Jahan wis. Meng prai sedhela ki mbuh. Lah yo tatin kok ya ngono, Leng Taiwong bareng ra Lah, itu. apa? Leng Taiwonge tanggone sapi teng bareng kaya. Belam. Kang. Ngapa lho? Aku ora tau lho trocoh, kepancing kowe karo Elisa dadi Sing marai bobrok. kae lho. Ra iso. Iki kan dalangnya terkenal dalang jijiki to wi. Sik tak andani, kowe takono sapa? Sapa sing sok melu aku nek neng luar Jawa. Ayu Elisa aku nek muni mayang sindene liyane kowe kuwi. Wayanganku jos, wejang aku apik. Nek anggere weruh rupa-rupa sinden ngene kaya rasane kaya arep jenes kae lho. Soale pikirane wis jenes iki. Ya ora kok ya, kowe iki sing mancing kok ya. Ya ora nek Soale kowe nggon geger tukul barang ku lho dadi. Oh, saiki jujur ta arep dumuk ta? Ora. Men didumuk bojomu. Ah, bojoku wis dumuk liyane. Nah, kene Akhire ngaku. Kene dah. Oh, bojomu muni kene dong.
awas ya kamu pulang nanti tak apa wedding? Iya. Kang. Dek wingi sadurunge aku. Apa? Sadurunge aku rebo wagen kae. Kae teko sik nggawa apa jenenge? Nggawa apa? Geblek karo besengek. Cak plastik ngene. Denguk. Tak nang kowe cah iki arep ngopo. Bareng jam 1 terus. Pak, iya. Aku wis turun. Nyanyi kok. Nyanyi nanti ya. Jam 1 nyanyi ki nyanyi nang ngendi? Ayo tak jukoke gitar to ya. Yo, lah nggih. Mboten niku, mboten niku. Lah karepe piye? Embuh. Padahal bendina nang omah Terus nyanyi lho. aku mah terus lunga dhewe prung. Arene dilus mbuh ngene karo. Bali jam pira takok lho, malam Selasa. Malam Rebo. Mbah aku wis turu e. Ah, kuwi. Kuwi. Mboten kalih jenengan po? Lah, aku turuke ya, Mbon. Nganti anak-anak siji ya, Mbon. Aku turu Rambon pirang-pirang sasi ki anak-anak siji tolo. Metune cilik ireng kae lho. Padahal nang omah wis nyanyi lho, masa ya sih. Ayo mbak menawa kurang. Belambiangan ya. Kak. Piye to iki wong iki ngagel-goli lho. Ora apa-apa iki nang kampungku dhewe kok. Iya. Santai wae. Limbukan nganti jam 1 kliwat wis ora masalah. Engko sing penting lakone kecekel. Iya. Aku ya isih tombo. Lakon. Lah iki nasibe piye? Tak bayar full kowe iki sindene tak bayar full Oh, kok. alhamdulillah. Iki sing cucul aku. Oh cah padake cah tipis. Lho, Pak Seno kira mungkin ngorbanke kanca-kanca yoga, kanca pesinden ora mungkin. Kuwi. Ya, padake cah tipis. Padake tipis Nek wae. nyuguh sak geleme ya. Nyuguh apa to, Mbok cangkeme sing apik. Iki nang kampungku lho kok nyuguh sing apik iki maksude piye? Nek nyuguh tamu iki rak ya kudune merwira wong dalang kondang. Lah sik kok ora mrene apa genah ya hebat komplit lho kok. Ora wingi aku dikeki panganan ki meng lemet wae isine ki. Kambil tok ora ono apa-apane. Ha njaluk sing ngambil wutuh ye. Jebleske ndasmu ye. Ora ngono. Aku dine nek lemet ki rak ya ono gulane ngono lho. Masa Ayo mek gula larang kok anggap ora. Oh, Kok mosok ngono kok. nek lemet ki ya karo telo karo kok anu aku Sesuk sing sasi mburi anggere ki teko tak kon gaweke. Gawekno kae wutuhan kambil buntel ketan aku. Men digletak aku. padake cah tipis wae. Tuku gula ora kuat. Kuwi ki Pak Seno ki tresno karo kanca yoga, kanca pesinden. Ben- Dadi gula itu dikurangi dikit-dikit ora cetil ora. Pak Seno kok cetil ora. Wong ki sing ekonomis lho. Ekonomis. Lah iya aku iki nang omah ki wadah gula tak tulisi uyah kok. Lah ben ngapa? Ah dayaya kae banget Anggere sore dodolan gawe wedang dhewe, dolan gawe. Lah iki nek ora tak pepaeka, toples kae tak tulisi garam ning jerone gula. Niki napa, Pak? Uyah aku ngono. Do gawe wedang pahitan aku legi dhewe. Ya edan kok. Kuwi gak kesung aku moro blek kongguan isine cengkaruk kok. Kongguan isine cengkaruk. Sing dolan kon aku ya obro, bonimin. Tua-tua kan resu kuwi cengkaruk botol untune. Enggak, Pak, do didahar bareng buka pun mawon kok. Lor cengkaruk loro tekan jam 11 bengi ming. Awet dicapai. Kuwi nek pengen ngerti dalang kondang ki ngono kuwi. Ya merwirane ya ngono. Cara menabung yang tepat. Iya. Yo. Kang Kalimyan lewiat pelambiangan
Mangga. Aja tak Ya aja pelit-pelit to, Pak. Ora kuwi ngawe kani. Wetan ini tak tatani meja, tak kei suguhan-suguhan ki tak nggo tamu-tamu sing kira-kira ki duwe derajat pangkat utawa sing ngrawuhi pas dina netonku. Ya. Tamu lirung teko wiyaga wis do ilir. Arep tak elekke wong kuwi wiyagaku, nek ora tak elekke tamune kesisonan. Iya, moko lido nyiduk nekat. Iwak pitik iki wis tak cuwili mboko iki men jonjoku ayo mesa loro. Lho iki brutu kok ora ana suwiwine. Lah nek ora wangun jukuk suwiwi ayo wis. Iya. Kaya iki awake ilmu iki jan. kula wingi kapusan lho. Kapusan piye? Menitin akhirnya anu ngancani madang Mbak Mimin iki. Tak buka iki lho, ora ono kabeh, ora ono entek-entekan jebulane. Aku rak muni piye? Napa? Aku muni piye? Kancani Mbak muni pundi, Pak? Ah kae segane lemari. Lawuhe nang cething. Ah nek doyan yo nguntalo lemari. Lah iki kan madang kok ora ono apa-apa iki yang dipangan. Aku rak muni to segane lemari. Lawuhe cething. Dadi ora segane lemari iki ora, segane lemari. Oh, dadi kan mangan lemari ngono. Ono dikeki jeruke kecute ra umumi. Mbok aja tomute kok ora. Lah aku nek ora tak pangan ya piye wong dinehi jeruk. Ah wong kowe iki biasane kowe nek ora tak kei jeruk nang siwon kae opek jeruk. Kae lho, jeruk apa sing nggo gawe wedang kae? Nipis. Jeruk nipis kae dipethik ya di Widian aku. Ani Cawe kepen- kok panganane blimbing wuluh. Jeruk Heeh. Ya. tanah India. Ora apa-apa, aku tok elek-elek ora masalah. Tok nek dalang cetil ora masalah. Lah cetil ora? Ha iya tak akoni. Lah piye? Ha iki bojoku lek ngrungokke ning joglo iki nek krungu, sesuk nek nganti goleki ditenono. Sing asline niki nek Bu Agnes itu enggak cetil. Ah, takut. Enggak, mergo jenengan Bu nek karo yoga iki rasah, iki wae ngono. Lho kok kowe ngerti? Ayo ngerti wong bar omong. Ya wis. Mosok ya dipilah-pilah, Mbak, yoga karo padha, tamu karo Nek dipadha. nek percaya mang takon. Aku pas rono kae dipadha iki. Sing jeneng golek kobis sing nganti ngelembrah lho ning streaming iki. Nganti aku ki tekan Pontianak kono ya dunekke. Halo Pak Seno, gimana golek kobis? Golek kobis. Isen aku gitu. Lah ya tenanan kok. Anyuga golek kobis pisan wiyaga kok patin ring ngabarke tekan ndi-ndi lho. Dikira aku dalang. Aku ki niate mung arep maeka penabuh. Ora kok arep nyuguh golek kobis. Pancen mung duduh kobis tak nehi duduh golek tak nehi kobis. Watake penabuh nek arep mangan rak mesti nyiduki iwake sik to. Mbok disaring saka kono tekan kene klothek. Kobis. Klothek aku nonton ya Modaro. Wih Mbak Mimin nek arep ngerti. Aku ki lho, tau moro ya ndaraku Mbak Mimin monggo dar kali soto gobios. Ndaraku bar dar soto kok awake gembrobios ngono. Jebule lek gobios iki golek iwake ngantek gembrobios ora kecekel. Lah iki padha arek golek kobis kuwi. Nek ngono kok padake wong tipis. Ning ya iki nggo kaca benggol sesuk Pak Sino wis ora arep ngono kuwi meneh. Wis ora, wis malah luwih parah malah. Aku ki nek ana sedulur teko lak oyake pitik kok. Iya. Pitik sapa? Ya pitik itu giya. Lah oyak mbuh urusane piye sing penting bleh sik. Ah iya. Yo. Mangga. Melaring. Ku melyaring taman Sarinuswan tara. Ya. Monggo Mas balungane. Nek neng yuk.
Tatin. Matur suwun Mbak Mimin, matur suwun Mbak Elisa. Ya. Ya lakone teruske dela ana 10 menit kek gara-gara. Oh iya. Kok gelis men. Lah sing jeneng iso ngrakit lakon ki ora masalah. Iya. Ayo keladi marang Begawan Sabdawala ayo tak derekake. Tansah marep-maring sukma. Sinukmaya winayu wingasepi sumimpen telenging kalbu pambukaning